ora bakal ilang tresnoku. Ngomong lho, Mat. Galang wae. Nyapa nyapa? Kuwi apa? Biyen tahu seneng dekne, tapi dilarani. Nek loro sih ora sepiro. Cuma gawe terus nang pipi. Walah, yo wis to ora dipikir. Jodoh kira bakal ning ndi? Paling ning kanca. Trai ngono kok. Indonesia ki ombo, Mat. Iya. Jek luwih akeh sing lebih apik kok Anis. Dadi rasa bingung. Jane yo ngono. Tapi bagiku ki cuma dekne lho sing iso lengkapi tulang rusukku. Tenane apa? Iya kayane. Lah kowe piye? Jerene mbek wong tuamu entuk pacaran. Iya sih, emang aku ora entuk pacaran karo wong tuaku. Tapi kan setidaknya aku gak dilarang jatuh cinta. Masuk akal. Lah kowe piye karo Iqbal sik kanca ta? Yo panggah to, lek kanca kuwi selawase. Cuma kesalahane dhek wae sing gawe aku butuh waktu keng ngilangke saka pikiranku. Lek dhek emang seneng yo ngomong wae, aku mah santai. Tapi lek kakekne iku ki kudu tiba, terus gane sinulungi lho, melas. Oh. Tapi bener lho, tak akui kowe mbek Iqbal lho, ganteng Iqbal. Lho, tak omongi. Ganteng karo ayu kuwi relatif. Tapi lek keren kuwi mutlak. Emang kowe keren? Ora jane. Songo kowe. Wis rasa bahas kuwi neh, kok malah buka luka lama. Lah emang rasane ketikung iki piye to? Salah. Oh, salah. Ya ngono kuwi. Loro tapi ora metu getih. Lah kowe ngapo kok jek seneng mbek Anis to? Sing jenenge cinta kuwi tersirat lho, kudu tersurat. Oh, ngono to. Iya. Awakmu lagi ora enek duit kan? Garing iki. Yo sesuk melak aku ning bengkel wae. Kapan? Engko ngenteni lebaran ketek. Yo sesuk isuk lah. Piye to iki? Gitu. Iya. Piye? Oke. Oke, badal. Tos. Alah, motor kok rupane kok keceren. Ya, karo dek tahu motor apa tuh enggak kebakar iki yo ya. Oke. Alah. Sore. Jajan. Mas, Tolong motor ngopo ya kok ngadet ae? begini entek paling. Wis lho penuh. Penuh rasa sakit. Ya wis, nggone mrene. Jajal tak beneri. Ajan cewekmu lungguh ning kono. Kono lagi. Ini jumuk ketang lho, kae. Tolong yo. Aduh, Jan. Oke. Tak gini. Kowe kuat ndelok dhek wong loro. Kamu tak kuat laki-laki iki ya, lek ndelok cewek sing disenengi mlaku bareng kuwi iki panggar rapuh. Oh, ngono. Iya. Ya wis benake iki wae sik. Jan. Kesini kowe. Oh alah. Ya. Oh, ini tuh. Enggak mengelak ra? Lumayan ya. Wis bentar iki sik ya. Aku tak golek sik. Sebentar sik, angkat sama istri. Ada istri ya? Ya. Sakit. Sakit tapi tak berdarah itu. Kasih wae. Sabar. Kamu sabar. Nih, ini paling nis. Boleh teman apa? Kowe
kok milih Iqbal nimbang Rahmat? Lambe iso bohong tapi ati gak iso mas. Lek wis gak teko ya piye neh. Ya aja ngono wayahe jalani ae dhisik. Gaya apa menjalani tanpa mencintai? Ya wis Mas, lek ngono semoga langgeng kowe kanggo Iqbal ya. Es. Bah, kok es? Gak butuh duit. Gak butuh duit. Maaf ya. Kita ada tuh Kak. Mono-mono ana udan tangis. Apa yang ini ada tangis yang? Ning ndi mo ya? Paling gono tapi ning rasane. Ini yang. Walah, Ana lek ngombe yang. Yang. Dijal pasangan. Bal. Motor wis jadi. Jajal tangkon dhisik. Iya. Tenang. Iki Bal, motor wis jadi. Alah. Ya wis, piro kabeh, Mas? Wis ora usah. Gas dolan to kerjamu. Gawane wae duwite dolan. Ya wis, dolekno. Ya. Ayo. Aduh. Ayo. Udah takut ya? Ya, jadi. Sabar. Awak panas, paracetamol obate. Lek ati sing panas, opo obate? Ya jenenge wong ganteng akeh godaane. Apa yo ngene ya wong ganteng kok akeh men cobaane ku alah. Ya wis lah. Kawan-kawan jangan lupa like, subscribe dan komen video kami yaitu channel 18 supaya kami terus maju. Biar tambah semangat lagi. Biar tahu kita tambah semangat lagi. Oke, terima kasih. Sekian dan terima kasih. Alhamdulillah. Kena ngomong tenang ke mangga burdu. Karo nggo. Aku lungguh ya. Baru kowe kon juga. Oleh takon ora? Kowe kok milih Iqbal dibanding Rahman? Ya. Alhamdulillah. Ini nih kono lu gak iki lu. Aduh, ini nih kono. Aduh. Ada apa dengan kita? Alhamdulillah. Wis Mas, lek ngono semoga langgeng kowe kanggo Iqbal ya. Es.
Bah, buka es. Lagi panas iki lho. Kat. Gak butuh duit. Gak butuh duit. Wis iki, wis jajan cah itu sik. Terus kelar nih kol ya. Kelar. Wis sekolah Indonesia iki ombo. Cek lu cek aku. Aduh. Alhamdulillah. Songong gue. Alhamdulillah. Wis langsung bahas